Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Asline Santi Krempyang niku sing lanang yo ganteng-ganteng, sing itu yo ayu-ayu napone krungu salam lambene to bisin ditoma alias bisu. Kaula dongaken mugi-mugi ingkang purun japi salah bapak ibu diparing ana kathah rezekine, diparing ana panjang umure, diparing ana gampang urusane, lan mugi-mugi sawanci-wanci pecah tapi kalimah la ilaha illallah. Semangat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah la nabiyya ba'da. Ingkang Allah hormati dumateng para alim ulama, para kiai, para sesepuh bini sepuh, khususipun dumateng panjenenganipun Rama Ki Haji Muhammad Ridwan Syaibani saha ibu nyai selaku pengasuh pondok pesantren putra putri Miftahul Muftadin Ar-Ridha ingkang kita tunggu fatwa lan barokah dongaipun. Lan ingkang Allah hormati dumateng para dewan juri lan boten kesupen dumateng para rencang-rencang santri ingkang tansah kula tresnani. Para rawuh ingkang Allah hormati, kita niki dados Santi Krempyang ingkang anggadhahi program unggulan ingkang arupi ngajamaah ngaji sekolah, mesti awake dhewe kedah nglampahi kanthi istiqomah. Nggih napa mboten? Lah sakniki napa ta istiqomah punika? Istiqomah secara bahasa berasal dari lafadz koma yakumu, sing artine jejeg utawa lurus, yakni sing dimaksud istiqomah ialah konsisten. Secara istilah, istiqomah ialah keteguhan hati dan menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya tanpa menyimpang ke kiri atau ke kanan dalam keadaan sulit maupun mudah. Shallu ala Nabi Muhammad. Para rawuh ingkang Allah hormati, napa to awake dhewe kok kedah istiqomah dalam berjamaah? Amargi para rawuh, Nabi Muhammad nate dawuh ingkang unin mekaten, man dawama ala sholawatil khamsi fi jamaatin a'tallahu khamsa khisalin. Sapa sapane wong gelem langgengne jamaah, mongko Kanjeng Nabi, mongko Gusti Allah bakal maringi 5 perkara. Sing pertama punapa? Yarfa'ullahu anhu dhaiqal aisy. Gusti Allah bakal ngangkat parupekan jiwane. Maksudnya pripun? Gusti Allah bakal ngangkat masalah ekonomi ini. Dadi saman teng matuk biyen, saman mantuk nggih. Niku anggadhahi masalah ingkang rupi ekonomi napa mawon. Pun to saman sregep anggene jamaah, mengke Gusti Allah bakal ngangkat masalah ekonomi ini panjenengan sedanten. Nggih napa mboten? Sing nomor kalih, wa yarfa'u anhu adabal qabri. Gusti Allah bakal ngilangi siksa kubure. Dados sinten-sintene tiyang ingkang purun berjamaah kanthi ajeg, mongko Gusti Allah bakal ngilangi siksa kubure. Lah siksa kubur kados pripun to para rawuh? Dawuh Kanjeng Nabi pripun? Lau anna bani adama alimu kaifa hanadabul qabri. Lamun to sak temene bani Adam niku ngaweruhi kapiye siksa kubur, manafa'ahumul aisu fid dunya fata'awadu billahil karim. Mongko bani Adam mau penghidupan di dunia gak bermanfaat belas. Jadi wis gak enek apa boleh gak enek ngefek belas. Koncone tuku lemari atine panggah biasa, koncone tuku mobil panggah biasa, koncone menang panggah biasa. Niku soalnya nek saumpami bani Adam niku ngaweruhi siksa kubur. Lah makanya zaman sakniki kan kuwatah tiang-tiang ingkang pamer wonten tanggane tuku lemari atine iri, tanggane tuku kol atine mrongkol, tanggane tukul kos atine melaras, tanggane tuku cet mencret para rawuh. Lah makanya kuwatah wonten niku soalé napa? Soalé bani Adam niku mboten sumerep pripun to siksa kubur niku. Sing nomor 3 punapa? Bayu to kita bau biyaminihi. Gusti Allah mengke badhe maringake kitabe panjenengan sedanten buku amal catatan kanthi saman tampi kalian tangan tengen.
Dados mesti teng akhirat nggih niku wonten napa paringan buku catatan kitab utawa bahasa saniki rekapan. Dados rekape sampean selama di dunya mengke diparing kalih Gusti Allah, lah sampean nampani kanthi tangan tengen. Si nomor sekawan wa yamuru ala siratikal barqi al khatif. Gusti Allah bakal ngliwatne wong sing gelem salat berjamaah liwat siratal mustaqim kados to kilat ingkang nyamber. Maksudnya pripun? Dene mengke sampean teng siratal mustaqim niku lewati kados silat-kilat ingkang nyamber. Lah siratal mustaqim punapa? Siratal mustaqim teng Jawahirul Kalamiyah diterangaken jisrun mamdudun ala dhuhri jahannam. Jembatan ingkang didhawuhaken ingkang diingawaken teng inggile neraka jahanam. Dados siratal mustaqim niku tempate utawa panggoke niku teng inggile neraka jahanam. Samami sampean kepleset nggih pun bar mlebet jahanam. Mula niku Gusti Allah badhe maringi sinten ingkang gelem berjamaah mongko Gusti Allah bakal ngliwati siratal mustaqim kanthi kados to kilat ingkang nyamber. Si nomor 5 punapa? Ingkang nomor 5, wa yadkhulu al jannata bighairi hisab. Gusti Allah bakal nglebokne swarga tanpa ana hisabe. Niku lho, sapa sapane wong kok gelem istiqomah dalam berjamaah mongko Gusti Allah bakal maringi 5 perkara. Ki napa mboten? Shallu ala Nabi Muhammad. Para awak ingkang Allah hormati, sasampunipun awake dhewe gelem istiqomah dalam berjamaah napa melih ingkang badhe diparingi Gusti Allah. Gusti Allah dawuh teng surat Al-Fusilat ayat 30 ingkang mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Tuh Gusti Allah pripun? Sinten-sinten tiyang ingkang ngucap Allah pangeranku sumastaqamu lil istiqomah tatanazzalu alaihimul malaikah. Mongko Gusti Allah badhe ngutus malaikat kon medhuk tenggene wong mau kan ngucap alla takhafu wala tahzanu. He wong sing gelem istiqomah aja wedi sira lan aja glumeter sira aja susah sira. Sak temene wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lan bebungau sira kanthi swarga ingkang dipun paringaken ingkang dipun janjian kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Para ingkang Allah hormati, saking inggil punika saged dipun kesimpulanipun bilih sinten-sinten tiyang ingkang sregep berjamaah mongko Gusti Allah badhe maringi 5 perkawis ingkang nomor setunggal punapa badhe dipailangi masalah ekonomine, ingkang nomor kalih badhe diangkat siksa kubure, ingkang nomor 3 badhe diparingaken kitabe kanthi tangan tengen, ingkang nomor sekawan badhe liwat siratal mustaqim kados to kilat ingkang nyamber, lan ingkang nomor gangsal inggih punika mlebet swarga tanpa wonten hisabe. Para ingkang Allah hormati, ngoten mawon ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten klentang-klentipun kula ngapunten. Ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.